Asal-usul Desa Salit. Desa Salit kuwi desa sing ana ning Kecamatan Kajian, Kabupaten Pekalongan, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia. Aduh, panas deh. Nyai, Ora suwe Nyai Merta teka nanggon Kiai Saji nyambut gawe karo nggawa sithik panganan. Kang! Kang! Kang Mas! Dek. Iki ana sego karo jangan mangan sik. Ya matur nuwun, Dek. Kok kayune akeh banget, sampean ra kesel. Aku ora kesel, nanging saiki aku mikir yen desa iki bakal dadi desa sing rame lan wong-wong bakal urip tentrem nang kene. Aku bakal ngene desa iki desa Salit sing artine ngelak. Ya wis Dek, aku pamit sik Pak Luru Banyu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak tosi mriki. Nggih, Dek. Neng pundi Kyai? Aku sok kalah setan kono arep golek banyu. Neng kene langka banyu Kyai. Bahkan ora ono. Oh ya wis matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nggih. Nggih. Kang, sampean iki apa? Kok notoni kayu? Aku lagi noto atas desa, Dek. Jujur bae. Aku ora kuat, Dek. Aku kudu ngorbanaken kanggo desa iki. Aja, Kang. Aku ora kuat, Dek. Ya wis aku tak melu. Wah, Nyai karo Kyai lagi opo kae kok gak gengi. Ning jero bubuke. Aku kudu lapor warga Kyai. Alhamdulillah. Ki warga padha ngombe deket ngombe. Rayu karo sayahan. Warga. Apa digeruk? Ayo, Nyai karo Kyai bakar awake dhewe. Tenan ora? Tenan. Ayo para. Ayo. Ayo melu. Piye iki? Ayo para warga, golek Kyai Nyai. Ayo. Ayo para warga. Ayo. Ngopo? Iki menungso apa puung. Lah iki piye to kok lagi koyo ngene kok? Lah aku ngelek kok. Lah iki lah kondisine delok. Lah aku ngelek kok. Lah iki delok kondisine. Lah aku ngelek kok. Wis tenang. Wis. Awake kudu bisa ngrumati lan ngetokake jejake.